juga kepada teman-teman yang melanjutkan prosesi foto keluarga Genuk bisa dilanjutkan. Para tamu sinetan rawuh kanggo putri, para kadang pagiyuban mudholaras tasing lajengaken pasugatan Monosuka Gendhing Jawi miwah lagon dumugi dalu mangke. Nah menika badhe pun tutup riyin kersanipun sah. Sah niku maksude upama mengke Pak Jojo iki wah simpati karo MC-ne ngoten ya patut ngono. Ya nduk ditutup sik nek arep nyanyi ya ora apa-apa. Sik. Mekaten panjenenganipun para tamu lampahing tata cara wisudaning temanten sekalian. Kula ingkang ngaturaken lampahing tata cara kathah kelepatan, kathah cecer basa ingkang boten mranani panggalih panjenengan sami. Kula nyuwun agenge samudra pangeksami. Ugi ingkang sami nderek nyengkuyung lampahing pahargyan. Para kadang paguyuban karawitan muda laras, para kadang pangripta swara agung manunggal, para kadang juru gambar video Dian Pintur, juru gambar foto dua sisi, para kadang karang taruna pambudi luhur, ugi sedaya amung rawuh keluarga Ibu Pariem. Sedaya kekirangan ingkang sami makarya mugi diagung ing pangaksama. Tumbas santen datang peken, pekene peken mring harjo. Kula kinten cekas sematen sedaya lepat nyuwun pangapura. Bunga mawar, bunga melati, bunga kenanga, bunga matahari, bunga kamboja, bunga rafflesia, itulah nama-nama bunga. Billahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketingalipun dipun diwarai ndagel karo pake. Kok digumujuk napa enten ing klentu niki pantune? Ah wis dian, iki setel wis diwarai arepan ndagel karo bapake. Monggo. Bapake ra iso ndagel malah anake dialatih. Giliranipun nyanyi sik, Dik. Oh iya, nyanyi sik. Ayo dituntun, Mbak. Iya, les. Pripun? Dina apa, Pak? Lestari. Nggih karo titutne alih lenggah mawon mbake. Pau boten ngoten niku sinan. Oh baik, lha pripun? Dituntun yo. Dituntun suarane maksudnya. Oh, ngono. Ayo, Dik, Sekar.
Terima kasih Pak Widodo, juragannya Mbak Su. Terima kasih, semoga sehat selalu.